Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Azhara Nur Hidayah. Nomor absen 8. Manungsa padha elinga marang Gusti Kang Maha Suci. Adana tumindak saru lan tumindak dista elinga wong urip mung sedhela. Cangkriman pitik walik sapa kebon nanas, yen cilik dadi kanca, yen gedhe dadi mungsuh geni. Sego sekepel dirubung ketinggi salak. Lampu apa nek dipecah metu uwong? Lampune toko sing lagi ditutup. Anake diidak-idak, mboke dilus-elus anda. Pandhawa kuwi cacahe 5, lanang kabeh. Pandhawa putrane Prabu Pandhu. Prabu Pandhu iku ratu ing Astina. Jenenge satriya 5 kuwi sing pambarep Yudhistira, Bima, Arjuna, Nakula, lan Sadewa. Nalika Pandhawa isih cilik, Prabu Pandhu lan Dewi Madrim seda. Dewi Kunti banjur ngomong tanpa bedak-bedake. Kabeh padha ditresnani. Satriya 5 kuwi duwe jeneng liya. Yudhistira jeneng liyane Puntadewa, Bima jeneng liyane Werkudara, Arjuna jeneng liyane Janaka, Nakula jeneng liyane Pinten, dene Sadewa jeneng liyane Tangsen. Matur nuwun cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.